Ing sawijining dina kang padhang kita dolan ing SMK Dharma Bahari Surabaya. Ing kene papan kanggo ngudi ngelmu kang migunani kanggo masa depan. Banjur dumadakan para siswa Dharma Bahari melu kasus narkoba. Kanca-kanca kula nyuwun atus sithik. Kula rumaos wonten prakara ingkang kedah. Kita rembuki bareng-bareng. Inggih Aldi, sapa rawuh panjenengan kadosipun perkara menika boten sepele. Kula ugi kraos mekaten lingkungan sekolah kedah aman ugi tebih saking tumindak ingkang boten leres. Menawi mirsani wonten siswa ingkang owah salah bawahipun dados anteng ugi ayem nglakoni pelajaran. Nggih leres, menawi kados mekaten dipun tinggal saged dadosaken praribawa ingkang awon tumrap kanca. Awit saking menika, kula ngajak kita sedaya langkung waspada ugi sami paring panglih. Kanca-kanca, kula badhe bloko, kula sampun keletu ginate keseret tumindak narkoba. Yang kula kaget nanging kula matur nuwun amargi panjenengan sampun kersa blake. Panipi panjenengan menika wiwitan ingkang sae. Panjenengan tasih saged nandhani mangsa tembe. Wonten apa iki? Iki nomor keterangan kasus narkoba. Walah nggih pun, ayo mel aku. Panjenengan gadah potensi ageng. Dipun ngantos mangsa tembenipun risak amargi tumindak menika. Nggih, sekolah menika papan pinaon ugi ngupadi cita-cita sanes papan tumindak awon. Inggih kula nyesel sanget, kula janji badhe ninggal tumindak menika ugi nyobi dados langkung sae. Cak, nggih, aja kami ora ning. Nggih, sampeyan pripun? Kula ugi kedah ngaku, kula sampun tumindak langkung awon. Kula dados pengetrar ugi paring pangribawa ingkang awon. Abdi, panjenengan mangertos sepinten awartipun akibat saking tumindak menika. Nggih, ya. Kula mangertos kula ing semugi getun sanget amargi sampun ngatoni kanca-kanca ya. Mas Abdi, aku krungu teko kampung sebelah. Wis sampeyan mangget kae Mas, coba wae narkoba panjenengan. Abdi, tumindak menika boten namung meriso panjenengan piyambak. Nanging ugi mangsa tanbenipun ingkang kathah. Nanging menawi panjenengan getun mesti tasih wonten merga kangge ndadosi. Nggih, Cak, ngene. Kula kersa mandheg ugi tanggung jawab. Kula nyuwun pangapunten dumateng sedaya. Kita sedaya kedah sinau saking kedadian menika. Narkoba mboten nate paring kabejawan. Kita ugi kedah sami ngreksa ugi boten matur kemawon menawi mirsani tumindak ingkang mbebayani. Nggih, mengatakan kanthi cara alus menika ingkang sae tinimbang nyepelekake. Mas kedap kula badhe ngomong. Matur nuwun sanget awit panjenengan sedaya sampun paring piwulang ugi sokongan. Nggih, Cak. Ngene. Kula janji badhe meneraken jasa kula ugi boten baleni malih. Mugi Gusti paring keyakinan dhateng kita sedaya. Seputus tansah wonten ing margi ingkang langkung sae. Mugi sekolah kita tansah aman ugi bebas saking narkoba. Sangkuni paring warta
dana buta proyek negara kabeh kudu iso nanging aja sembrono ala saithik penting ra ketara iki proyek gede nanging aja nganti lali turane dikantongi paman dibagei Sang kuninake janji yen bakal dikepahi. meeting bengi-bengi para-para mabuk whisky bacaan ingkunge gede semuanya happy